Dulur-dulur kabeh iki ya aja salah persepsi, iki aku bicara neraka sing eneke ning donya. Sing kaya-kaya gak tau disinggung. Nah, apa to neraka ning donya kuwi? Neraka ki nerak sifat angkara murka. Dadi wong sing tumindak kaya maling, ngerampok, begal, pembunuhan, sabu-sabu, korupsi, lah kabeh mang lek pelakune konangan akhirnya ya dicekel polisi terus diadili ning gone kantor pengadilan. Mula ning gone kantor pengadilan ke simbole logone iki neraca padha wae timbangan kanggo mertimbangne bener lan lupute. Mula lek sing kesalahane berat ya dicemplung ning buwen. Lek sing wis nemen berat nemen ra kena dipertimbangne ya iso uga dihukum mati, kadang-kadang ngono kuwi. Mula kuncine neraka ki ya wis ning gone kantor pengadilan kuwi. Lho Dik, lah jaman saiki ki timbangane iki usume timbangan elektrik ya. Lah ya wis malah kuwi penak disetel, penak kertane. Lah lek masalah neraka ning kanane iki aku dhewe ra roh ya aja teko aku, tekono kono-kono sing roh sapa, wis aku dhewe gak roh. Wis ngono ae.